Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah niki dalemi Bapak Rok Mini. Endi? Milo Rok ya Bu. Bapak Rokiman. Bapak Rokiman menika keluarga saking sapi. Di kurung sapi ora keluargane sapi ya. Bapak Rohim, Rokim, pedagang sapi. Kalian Ibu Prapti Ningsih. Ningsih. Iya iya iya. Ini kok hajate ngitani utawi ngislamaken Nanda Dani Rana Pradita. Nanda Dani Rana Pradita tak dongakne Mas Nanda bisa migunani tumrap bangsa lan agama. Mikul dul mendem jeru karo wong tuwa. Oh bacok cengelmu we wong tuwa mbok pikul jane bongko piye ngawur kowe rumah aku. Maksud iki rahasiane ngopo kudu dipikul, diderajati wong tuwa diduwurne, enek apa-apa ning keluarga, rahasiane keluarga dipendem aja nganti krungu wong liya. Pikul iki padakne apa kowe iki? Dipendem iki padakne apa? Kowe kudu ngerti. Wis rumangsaku iki masyarakate luar biasa apa maneh Pak Rokim iki pedagang sapi. Oh, pedagang sapi ya. Jeru panganane tet. Bah, ngerti pedagang sapi kok malah pitik ya, Dad. Ndak aku kok ndak ketok. Kowe mangan sisih ndi? Sisih dul. Sisih kiwa iki sate tok sunduke dua wadah gedhe-gedhe. Alah, wong daginge cilik-cilik ngono kok ya. Lelah iki enek daginge. Lelah daginge gedhe malah ora mateng ya biasa. Lah iya. Iyalah. Matur nuwun. Walah kulupe tet urape. Wah, urape. Wah, kacange lonjoran dawa-dawa keselolotan aku badhok. Kok ora diketoki wong kene ora ndelading aku badan ku ngono tapi ya ora masalah. Ora masalah. Iki sementing iki dulure dhewe Pak Rokim iki mangsamu iki sunatan somben sik apa ne didongakne rezekine Pak Rokim tambah sukses. Amin. Rezekine luwih barokah. Semata-mata awake dhewe ditanggap rene iki ora golek duit mung golek dulur. Dadi dulur karo duit dibotne duit. Aja nganti abot dulur. Apa to dulur sing duwe duit? Nek dulur ora duwe duit, tak bacok cengeli. Dadi penake lho tak awake dhewe omong. Mas sapa iki, Mas? Mas Doni. Mas Doni. Wedi Dani. Mas Dani lho, tenan. Sekole Mas Dani iki lho cerdas lho. Hebat. Tenan hebat. Iya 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 iya. Tak ora kaya anakmu, anakmu ora tau ranking. Doni iki ranking 1 mulai TK. Endi cita-citane dhuwur pengin dadi pilot. Lah moh ceblok aja. Apa nane iki? Delok pilote pilot apa? Aja layan ceblok. Citiling. Iya, nun sewu berarti anu dhuwur tapi nun sewu bocah cilik saiki lak tak delok net kadaan koyo Mas Dani iki besok dadi apa aku ro. Oh ngono cilikane. Bocah bocah iki lak sakmono kuwi dolanane apa tak delok ning jero nek bal. Umumane dolanane bal. Bal. Besok gedene. Kuwi lak apik dadi tukang bal-balan profesional lak elek blandar GI. Kuwi bal. Nek cekelane pulpen. Pulpen iki besok mesti dadi guru nek elek kuwi. Togel kuwi lak elek. Nek cilikane mlayu terus. Lak kuwi genah lari maraton atlet dong. Nah, atlet lah apik lah elek maling TV. Iya iya iya. Nek cilikane turu ae. Lah kuwi dat, kuwi kita ora tau duwe dhuwit bocah kuwi kita. Kuwi aja nganti dat, aja nganti ditungakne kaya ngono. Wong kuwi masyarakat kene luar biasa. Mulai duk kono sampe duk kene wong penonton sak mono mbiyane lho dat. Iya apa ora? Iya iya. Kowe roh kae. Lon mlaku. Kuwi mulai nyuluh kodok kuwi telu kuwi jane. Kuwi jual. Wah, alat dagangan. Dagangan. Lha metu kok nyoroti kok nyuluh bapakku nyuluh kodhok. Lek kacang loro lek. Nyapa to kuwi badokanmu lho karo masaku. Iki sementing menghibur masyarakat kene. Oh, menghibur masyarakat. Mangsamu kene iki luar biasa loh, Kediri. Lah. Kediri iki lho. Kediri kutani sing dadi nyatani. Ngono lho. Kediri iki apa sing ora maju? Kabeh maju. Apa kene iki ning daerah desa? Endi meng tulisane? Bocone sik. Desa mengundang ki. Dah desa mengundang endi? Turut mengundang kuwi pisane. Ketok i mripatmu pece rumangsaku. Desa Dorok. Nggih, Dusun Dorok, Desa Manggis, Kecamatan Anggur. Nggih. Kabupaten Apel. Republik Rujak. Aduh, jangkrik. Ya cacingmu. Aku ora apal. Iki Puncu. Dorok Manggis Puncu. Puncu
dhuwur iki puncuk ya. Ya munggane senek dad kula sampe sir mulih langsung glundung mengisor bongkok. Tapi ra apa-apa wong kene iki najan ning desa iki ra bingung. Ya. Arep nandur apa? Pelem. Pelem ya peleme dhewe. Peleme dhewe. Ape nandur umpamane ape nandur manggis ya manggise dhewe. Umpamane pengen mangan pengen mangan apa? Pengen mangan soto. Ya sotone dhewe. Pengen mangan ndok. Ya ndoke dhewe. Kuwi diolah terus dimuk-muk ngono lak jemek. Ya cok celmu e. Ya cok. Nyapa kok sodok bareng. Ya ndoke pitik pitike dhewe. Pitike dhewe. Pitike dhewe nganti dipakani ndok pitik iki nggarai anak cerdas ya. Tenan lho. Coba pitike anak. Lho contone Mas Doni, adik Doni iki cerdase ngalang-alih profesor. Profesor sing buta lambemu bosok. Sing buta kontainer. Profesor iso profesor. Rumah saku lambemu sisi bosok sisi kowe iki. Profesor. Profesor IPA oleh songo, IPS oleh songo. Lah. Iki aku IPA oleh songo. Anakku ditumpung telu. Iki teluan lho. Telu ding. Dene pelajaran-pelajaran iki tenan iki sir. Bahasa Indonesia songo. Bahasa Indonesia. Anakku bahasa Inggris sak engkol-engkole digowo tetu anakku. Tenan aku ra pamer kula. Lah iku berarti nurun bapake ora iso berbahasa Indonesia yang baik dan benar. Bisa dong. Tenan. Alah tak jajal. Siapa takut? Ini tak jajal lho. Tet. Aku sesuk-sesuk aja tanggapan iki nek iki ngadeni. Ngadeni apa? Cagak listrik kok wae kembang ngono piye dadi carane? Kok iso meringkul-meringkul lho Mas aku. Itu anu apa sebuah kolaborasi untuk lagu to. Iya iya iya. Dadi disetek. Kawin cagak telepon disetek karo kembang. Jute kembang. Lah iki pagere menungso kene delon koyo ngono kae. Ilani. Iya. Beda karo kene iki. Kowe nek nyoto cerdas tak jajal lek. Yeah, bahasa yeah. Indonesia mu oleh piro? Yeah. Iki ketok teko ning nggon iso maca apa ora? Iya iso. Bisa dicoba. Oke. Siap. Aga uku diwaca aku. Ya semar iki ya iso ya. Masane padane TK wae wong aga uku ora iso maca te goblok ku lho karo Mas aku. Aga uku diwaca aku. Ika iki diwaca iki babi ipi diwaca babi nek diwaca kabeh aku iki lali aku iki mau jangkrik tenan aku iso bali ning kancane ya KAK diadal apa nek KAK diadal ya ya kene ya lha aku rapal AK uku ayo diwaca diwaca aku IK iki diwaca iki AS usu diwaca asu yen diwaca kabeh iki asu aku. Oh berarti aku termasuk kebun binatang ya tetek kabeh nih kancane. Pertama malah kowe lagi ketoke sing malah pantes awakmu ki lho malah jane ora aku. Lho iya toh. Lah meletmu mate koyo kadal lho nek rumah aku. Lah kowe iki wong ndek lho, dat wong ndek iki angel jak omong-omongan. Nyapa? Lajen ndek ora apa-apa timbane wong dhuwur mekrok. Engko tadha udan iki iso mudan. Sok-sok pilek, sok-sok kena flu. Sopo? Aku ora mungkin kena flu wong saiki aku nggae payung irung kok. Kaya apa ya enek payung irung. Ora percaya tuku anggonku. Percaya apa ora? Ya. Lho, percaya apa ora? Percaya. Goblokmu apa enek? Irung dipayungi apa enek? Kowe goblok tenan sisi. Biwak pencowong kowe sisi. Wong iki mbok sing pinter ilmiah lah. Sing tengok ya awakmu sing ngekeki kabar. Kabar iku jangan sampai oh iya tet, anjane sekarang itu medsos yeah. Kalau ada kabar wis jane kabar pemutah kuwi lho ngomong iki lho iso kabar hoax hoax awake dhewe enggak boleh kita dituntut akunnya dicari ketemu langsung penjara Hong Kong lho kuwi aku tak bacok cengelmu ora ning kono ya ning kene langsung penjara jangan kita pemuda-pemudi ini jangan sampai terkena itu apa kabar-kabar hoax ya. Akunnya bisa dilacak ya. Bisa dituntut dan dipenjara lah itulah
semacam seperti itu. Apa sih arti pemuda untuk meningkatkan untuk sebagai generasi penerus bangsa? Pemuda. Perjaka yang selalu digandrungi oleh para wanita. Mu. Musuh wanita jalanan. Da. Dalam dadaku hanya maerot yang tertanam. Lah, gue jangkrik, gue ngonoan tok, gue pikiramu bulet nih ngonoan lu sisi. Orang mas aku rasa mikir ngonoan, nadanya C mas, pakai C. Kita pakai lagu. Mohon maaf, yang sebelah sana ibunya minta lagu apa? Minta ya? Lagu apa ibu? Tengok nonton, cek benar. Minta apa bu? Kutut manggung. Konrenya tak bacok ewe. Nyapa? Wene campur sari jauh kutut manggung gitu terus. Emang samu, segini dah, segini, segini. Coba yang sana minta apa? Oke. Iki pena ada, iki menghibur masyarakat apa? Yang enak aja. Oh iya. Apa net? Kiong racun. Dah. Nyapo kiong racun. Nyapo. Lagu itu ya lagu yang multi talent. Apa lagumu apa? Lagu yang luar binasa. Lagu yang saiki wik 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 wik. Oh itu. Lagu itu. Iya. Ya, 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 kamu ya, ya. Harus bisa. Lagu wik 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 wik. Bisa ora? Bisa, bisa. Coba, lagu apa nada, saja saya bisa. Nadanya. Wik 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 wik. Oh, panggil mas aku. Aku rasa mental ngono lho. Lho kok tak kenal iki ndalno goblok. Ngene carane kuwi terus set. Lho ngono ngene. Set. Lho banteren kuwi. Cengohe. Wik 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 ya coba. Rodok rene iki rodok diunggahne. Eh, iki bah. Iki opo iki? Tapi ya ngene lho. Wik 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 ngono lho penak no lho kok rumah saku wik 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 eh kuwi antare lambe karo kene pales to Dad wik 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 lah alah alah bah goblok wis setelno to wik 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 lho wik wik eh angele rame mas santai nadane des tak dedet tak des tak dedet tak halo. Pembelajaran masalah sindan-sindan dan kuwi sing mbelajari kabeh aku. Sakmene mbiyane sapa sing mbelajari? Mosok. Tekonono lak ora percaya. Awakmu sing mbelajari. Ya udu ya iso dhewe goblokmu lho kaya kancane nyapa mbelajari. 1 2 3. Eh jajal jajal sing sing Adik. Ini Adik, kalau enggak salah pikel. Iya, Dok. Pikel ya, Dok. Eh, Dok manduk ah. Eh. Ya. Dat, eh. Wis tuwek kali. Endi sing no? Tuwek ya. Sopo ngomong tuwek? Eh, tilane tuwek nesu. Lancane iya. Eh, nduk sini sini. Wik, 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 wik. Bacok cengelmu lho. Sepotong aja, sepotong aja penak jajal. Kita coba satu per satu untuk prikel dulu, ayo. Kenangan nunggu kono. Oh,
dat iki dat. Iki lho. Alah diomong. Iki lho sing terkenal. Iki mulai cilik sing ngedusi aku mbiyen. Ulololo. Lah arek sing ngusen tok kae. Alah sing umblen ngalor ngidul ya iki. Waduh saiki ayune kaya ngono padahal ndhisik beleken barang iki. Wih, biyen nek saiki wis beda dat. Mohon maaf mic-nya yang wireless ada ya enggak ya? Mohon maaf. Oke, terima kasih Pak Wasi. Ada Eagle ya? Aduh. Cek. Ada Eagle ya? Iya. Oh iya. Ada Eagle asli dari Kecamatan Natos kan? Iya. Kecamatan Natos sendiri. Keras. Keras lu ya, Tos dah gobloknya. Kotor. Halo. Cok cengelmu kancane rung demok emang samu. Oh, tak dicekel babi ya, Nduk, kok kaya ngene. Gantian si motake. Ada Eagle dari Kecamatan Keras. Iya. Iki Made in Kediri bocah iki. Made in Kediri. Iya, Made in Kediri. Jadi jogetnya lakon kon Bali. Kuwi kudune belajar ning Om. Sama Abi ya. Abi. Om sama Plung. Tadi Om Plung. Plung. Iki Pak Pung. Ya, saya sama Ba sama Tang. Jadi Batang. Aja ngomong. Ya. Ya. Kalau joget Bali seperti ini, Dek. Matamu dhewe kuwi lho. Matanya itu pasti anu gini. Loh, matanya dicepot. Enggak usah dicepot, nanti dicepot baliknya piye iku terusan. Mate ngene tok lho. Identik dengan mata. Mata. Ben. Masuk. Ya deh, ngene ada peran. Ini set ngene. Lah oke, iki rada ini diangkat. Set. Lah iki diangkat. Set. Terus mripat rada mendilik. Lang. Iki ngenane peh. Iki lah piye? Alah piye iki? Tanganmu. Udah, wis ora sang gatekne. Anake bangkak ngene. Kene mon. Nah. Dok, sit. Ya ndok, kono manut to batang kuwi, nanu. Ini nih di atas. Ya, budek bosok kuwi. Kuntet batang. Iso, tukang kendange iso kuntet batang. Batang lho. Percil coba percil. Ora kena. Ora iso angkat tangan. Bangkak. Nah, bangkak. Uduk kuwi bapak kok jajal. Ya jajal. Bapak jajal kuntet bat. Kuntet batang. Lah, kuntet batang mambu ya. Iso jangkak iki. Iso dat kita. Kuwi ngomong apa ya? Kuntet ceblok glagep iso. Bisa kuntet ceblok glagep tak ning blumbang nah iya piye kuwi kuntet ceblok glagep ning blumbang gluntang glantong ceblok kuntet goblok iya gak maju apa sing ngendang Deta. Loh, iso. Lah, kuntet. Iso internet. Tukang kendang. Kuntet. Gawa pedus. Nah. Mbek. Nah. Kuntet goblok. Sekali sih percil. Ora iso. Nek percil. Ora iso. Oraiso, Adik Prigel, ini pada malam ini luar biasa di rumah Bapak Rokim dan di rumah dari Fanta Aqua. Nyapa kuwi Mang Wasmin? Iku Bapak Om. Bapak Rokim. Bapak Rokim.
Bapak Rokim meminta Brigel, adik Brigel supaya bisa nyanyi-nyanyi lagu yang in-in pada tahun ini atau pada bulan-bulan. Bulan-bulan ini, oke. Okay. Coba, week. Iya. Coba. Sedikit aja. Ditabui gak? Enggak. Udah ditabui terus ini apa tuh gel, wiki jan. Tangannya piye? Tangan ini loh. Ayo. Gak. Ya ampun Brigel, sangat luar biasa. Lurung, lagunya lho. Baik, suaranya sangat bagus. Urung, rumah saku urung bareng gue angel men. Wik aja pak. Gak, pat. Wik. Ya. Satu kali lagi. Sari. Ini perkara aku dilokne batang ora apa-apa. Sari. Dilokne mampu ora apa. Iki bojo. Iya, Mas. Kowe ngerti kene bojo. Ayo. Edet ngene nesu lho karo kancane. Dumeh aku ndek kowe dhuwur aku ora wani. Kleru tanganmu kleru dhuwur iki ngene ndek kene. Wis nesu kowe. Kowe ngelokne bojoku mrongos. Iya, sepurane edet sepurane. Ya ben ora apa-apa. Ancen bojoku ora iso mingkem. Lah iya to. Padha ae ta berarti. Bener Dad, kuwi jenenge kowe arep napa? Aduh iya Dad, ya sepurane Dad. Dumeh rumo mekrok. Iya Dad, dadi ya sepurane. Ngomongane bojoku bojomu dhewe iki lho. Kurang ajar. Lah nyapa to Dad? Ya sebagai dagelan kondang bojone. Bojone ora tau nyapa. Bojomu iki lho, nek ketemu wong lanang iki mesti nanggo kutang tok. Kutangan tok, dhekne aku rono. Ancane bakul. Cil, bukane lawang. Oh, Mas Yundet. Ya ampun. Kurkutangan tok. Masa tak ngono iki? Iya, yes, sebene sak. Ono isine sak menu mlakune. Wah, saiki wis tak ganti ya. Ganti apa? Kerdus. Tak kotai kerdus kok bacok cengelmu kowe rumah aku. Maju, Dek. Lagunya permintaan banyak sekali. Mm-hmm. Ada yang minta Banyu Langit, ada yang minta Suketeki, dan ada yang minta lagu-lagu yang sekarang itu semacam solawatan. Solawatan ada. Bapak tadi. Anu ketiban asmoro ya. Ketiban asmoro ya. Yang masih dibuat. Masih dibuat. Lagunya pakai G aja. G. Pakai G Mas. G. Ada pesan. Ngalih. Tuwek bareng mulai. Eh, tuwo kopi ning ngarep ngene kancil anu. Nyapa? Mburi. Mburi. Nah, kan usui kan. Urung tak tokne, ilmuku nek. Lah kalau pelopor apa-apa wi. Lho, ya nyanyi karo Cahayu to. Eh, biak lek. Brigel sayang. Aku cinta padamu, Brigel sayang, hatiku hanya untukmu, Brigel sayang, aku cinta padamu. Cinta padamu, jangan mau itu anak-anak asuh. Cepurane, lah ngunen nesu karo kancane lho, Dad lah. Karo kancane. Cintaku, sayangku hanya untukmu. Wah, kejuarane penak. Biarpun diriku tua, sadar, tapi masih merasa
bahagia. Jangan mau diikel, jangan mau itu kuntet anak baru. Cintaku sayangku hanya untukmu, kasihku tresnaku mung kanggo sliramu. Igel igel ku cinta padamu, igel igel ku sayang padamu. No smoking. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 1, 2, 3, 4, 5, 7. You crazy. Bahasa Inggris apa? Pertama, pertalit. Lah aku rapal bahasa Inggris. Lah aku njaluk nyanyian bahasa Inggris. Lah iki lho pikir iso nyanyi bahasa Inggris. Bahasa Inggris. Coba pinter, bahasa Inggris tunjukkan pada malam hari ini kalau kamu bisa nyanyi bahasa Inggris. Sini, tanganmu lho, tang batang lho rumah aku angel. Mumpung awakmu ora noleh. Bahasa Inggris lho. Lagunya apa? Judulnya? Flashlight. Flashlight. Oh. Apa? Mbok. Aku mau tak kau ngono apa yo ngerti ya gel mesti masak. Eh slat. Apa? Cinta. Nadanya nadanya pakai apa? Si paling, si paling. Si, si. Si paling. Si paling. Coba. When tomorrow comes, it'll be on my own. Feeling fresh and new. Thinking I don't know when tomorrow comes. Ini kancak-kancak. Yeah. Iso apa ora? Saya menang aja, Dok. Iki reputasiku mudon, Dok. Saya tak apa? Iso kabeh lho. Endi sing tukang pas endi? Eh, Le, iso apa ora kowe? Ngisin-ngisini bapakmu. Layak tuwek. Meneng apa? Ayo, Dok, terusno. Ayo nggih terbang ae. Orang angel to Inggris kayak terbang po ya nek. Lah tanlian ning kene kan ndak iso. Ayo nyanyi nduk Inggris ayo. When tomorrow comes, it'll be on my own. Feeling with the now. Astagfirullah. Don't know when tomorrow comes. Masya Allah. Tomorrow comes, when tomorrow comes. I think the road is long. I look up to the sky. And in the dark I'll fall. Let's say that I won't die. Si itu aja kamu. Nggih. Apa sama? Iki lho, iki lho lagu. Apa judulnya? Justin Bieber. Oke. Oh. Bule babi, kacok. Justin Bieber lho. Iki saya urung ngarap, Pat.
urung Arab. Arab ya. Arab wis kena. Ayo. Agak maju. Itu ya. Dadah. Bisa ya. Bacanya nyanyi apa pengen den kuwi lho. Arab tuh. Sikit. Ayo coba. Iya. Orang ngono gel. Sing ngene. Nangel bocah. Gila kayak Pak Poh lho. Jari murite. Iki muridku tapi suwi ra tau karo aku. Pas kuwi gak mlebu aku. Makane aja belajar karo Pak Cip. Lah kan. Aja guyu. Aja guyu. Pak Cip ki wong profesional iki. Oh, tapi nuwun sewu, Dek Igel kan mesti ndak-ndake nuwun sewu, ndak-ndake dia mau belajar. Oke. Itu cuma lagu itu, urung lagu liyane. Liyane? Heeh, tok wis koyo ngono gareng. Apalagi dengan syairnya. Syairnya. Coba coba yang lain apa yang itu? Kesenangan kamu apa? Kesukaan lagi. Kamu lagu apa? Mohon maaf adek. Irungmu sisi mancing kekel. Masa? Lah tak rapi apa? Lu. Igel, Igel, sini sini sini. Lu, ada lalatnya ini loh. Jalah, modus ya om ya. Alah modus ya batang loh yang menunggu ya. Bangkak. Emang judulnya Banyulangit om? Oh iya Banyulangit, coba bisa nadanya Banyulangit. Ah, adek-adek. Suara suara angin angin sing rindu ati oke ngelingake sliramu sing tak tresnani ngene aku iki nek critane kowe critane wis tak penane kok ora kowe dadi pacare Prigel oke siap sik urung kok rumah sak kowe kono gel kowe kono kowe kono. Dadi kowe digoleki Prigel. Goleki Prigel. Oleh cethuk gel, wis ora cethek, tek, kowe maju wae, tangane ditekel cek, wis maju wae ngene, set. Lah, kowe aja nganti lali idonono ya. Iya. Iya. Mosok lho karo pacare didoni. Ora pasti ben romantis nang jajal-jajal. Tak delok sik teko kene, ayo. Tek langsung plak dirangkul, set. Didoni. Ora, ora. Dicekel tok, cekel tangane jajal. Suara angin. Coba deh, ayo. Suara angin, maju deh. Angin sing rindu ati, ngelingake sliramu sing tak tresnani. Dirangkul gel, dirangkul cek. Pengin, aja mbok idoni. Dene didoni. Bah, rangkulan cek. Aja mbok idoni. Cek ngene lho, bah. Gak sida to. Sesek ngene lho, tak warai tak warai. Kowe kok ngono, Rek? Kok ngono? Suara angin. Eh, sing nyanyi Prigel. Ayo Prigel. Suara angin. Kene, angin sing rindu ati. Ngelingake sliramu sing tak tresnani. Bisa. Bisa. Ya. Pinter Pak Umar. Iya. Engko kayak rokok goblok. Iya wis. Wis tak pikir. Kok tak tambahi bayaran aku tambahno bayaranku ya. Ya, lho. Ini podo aja tidak tambah no bayaran. Aku kayak kesempatan karo pribu. Engkau tambah no bayaranku ya. Iya iya iya. Ya ya. Suara angin angin sing rindu. Aku deh, maju deh. Hop, deprikel, deprikel, lo terus cekelan. Lah tak celok, deprikel, deprikel. Eh, ngeternya mbaknya berubah tau lo. Lah piye baune ning ngono lho. Ora cocok blas lho. Rumah saya kaya ngeternya mbaknya berubah, karo stroke kan rumah saya. Ayo coba. Ayo, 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 ayo,
Salam-salam buat yang ada di Singapura. Oke. Okay. Salam buat Nek iki kok ora diwaca ya ora penak. Ya sik ya Dek ya. Lagu istimewa dari tuan rumah. Oh, tuan rumah minta. Dari tuan rumah permintaan serampat sambal kemangi gerajakan empang. Loh. Juragan empang. Wah, oh, iya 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 ya bos, siap bos, siap ya. Dan lagi-lagi ada tadi yang tadi di sini. Oh, ini mau ya. Enggak ada, enggak ada. Amplope. Enak oh iki. Nanti. Oh, lagi. Aku sing kaya lali aku. Dari Istanbul, Turki. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Cak Percil. Kula badhe nyuwun tembang impen-impenen ingkang nembangaken Cak Kuntet. Saking kula Dika. Dari Dika ya, anakku sendiri, anakku. Assalamualaikum sugeng dalu teman setiaku Mas Percil dan kawan-kawan. Saya minta lagu Banyu Langit Boso Moto dari aku Mas Rohman. Mas Rohman. Luar biasa. Kini tak tulung endang ateko atiku senang malang sirahmu aku iki ngene dat iki iki bocah iki gelem rene. Kowe kok sese-sese. Aku ndak kuat. Bel. Dalem. Aku ki bingung mikirne masmu iki lho. Heeh. Mikirne masmu jare awakmu ki nek sing dijaluk nesu pirang-pirangne dina ning kamar dikunci, ra mangan ra opo kowe. Opo sing mbok jaluk? Ra mangan radus. Heeh. Tapi kok wangi. Parfuman kok. Aku ucele. Ucele lho opo Mas? Usal-usal. Aku nesu lho Mas pirang-pirang dino karo Om Percil no. Cuwetil to wong no. Kowe tas ulang tahun nduk. Hah? Tas ulang tahun kowe. Heeh. Lah ulang tahun ora mbok tukokne apa-apa. Lah kira tak tukokne bensin lho nduk. Arep gobong apa piye? Dadi ke tanggapan kok. Ulang tahun jaluk iki. Aku no ulang tahun lho Pak Teh. Heeh terus. Kan yo omku to kudune kan yo anu ngono lho, perhatian karo aku to. Lah iki sugi-sugi wong Alas Purwo. Heeh. Jangkrik kono nggone goblok, kono nggone kethek wis goblok ngono kok. Karo anane cetil lho. Aku sing ngomong njaluk-njaluk opo. Aku nyuwun boneka. Boneka. Boneka sing piye? Boneka sekarang ku macem-macem. Sing gedhi. Sing gedhi. Gedhi. Gedhi iso iso nyanyi ora? Iso. Lah. Sing kena dikeloni Pak Tet. Sing kena dikeloni. Lanang apa wedok? Lah nek lanang apa wedok? Boneka apa nek lanang wedok? Lanang. Lanang nek ngono aku sing dadi boneka. Mau elek bonekane iki. Apa enek boneka kok kresek ya opo enek? Ini tak omong ini. Adikmu iki siji-siji ora enek-enek. Ya ngene. Ya kudu mbok bahagiane boneka iki lho tenan. Alah tak tukokne pira to regane boneka? Kene iki akeh ngene. Enek ya. Enek. Tukokno timbangane engko bocah iki malah nesu aku malah. Alah pira tak 500. Yo 500 juta. Yo lah kok larang mentok. Goblokmu. Boneka sing iso nembang, sing iso omong. Iki angel ngene iki. Angel ya. Kulo ana kowe njaluk lagu opo ae mesti iso. Masa? Lah kok matet ngono ae. Aku iki tau nemoni kae wong Cina kae wong Jepang tukune ning Kediri kene. Masa ta? Kediri gak nggone pelem to, Dad. Lah, enek boneka. Hera pari. Pari. Pari terus wates rono iki. Oh, daerah Ponggok. Heeh. Iya ya. Blitar kuwi goblok kok iso muntah. Wis, kowe gelem apa ora? Gelem-gelem wis ben bocah iki ben seneng ben nembang neh. Kok ora ngono ora nembang. Kene-kene to, kene to. Tak tukokne boneka ya. Iya ya tak ana ora. Ya yang kok tak tukokne nduk. Nggih iki sementing nadane istimewa njajal coba nadane istimewa ben karo jukuk boneka ben iki kan sunane bapak tuan rumah paringan kita. Hey ya. Hey bula iki saiki bonekae dikake rodo somaku tinggi gilani apa sing gilani iki lho bonekane kok kaya ngono to endi mosok lho kok elek bonekane ora apa-apa ora apa-apa sebetulnya iso nyanyi
Boneka iki serba bisa. Serba bisu. Tak bener. Kowe pengin njaluk aku apa? Nek ora percaya, iki ancen larang. Pancene boneka iki larang. Bisa nyanyi iki. Bisa nyanyi. Masa percaya? Saiki anu apa? Trisno Waranggono. Kaya kulite wong ya. Heh, endi? Ya ancen digawe kaya kulite wong. Lho, delokan kulite. Kene bulu-bulune ngene. Kowe njaluk apa? Lagu Trisno Waranggono. Heh, iki lho carane ning kene, sekakle ning kene. Nih, he, iki lho. Piye-piye lek ngunekne? Sik, ayo, sup. Cepet. Nelongso rasa rasane tangis jerone aku. Piye to, Bre? Rada anu gak penak. Kudu dipaku iki lho ya dipaku. Oh, eh seneng apa ora? Wis seneng apa ora? Masa boneka karo wong wedok iso seyek. Lha iya. Piye to iki bonekane? Wis saiki jajalan ra percaya. Ndak jajalan ta, Tet? Liyane, Tet? Tet, jajalan ta? Jajalan. Anu lagu sing saiki nggih, Kurban Janji. Hek. Gak iso dat ketae. Lah, tak sete. Hek. Loh, oh gak muni. Gak sete bosok. Wah, lah ora banter. Iki nene. Ila lagu sing iso wik wik malah iso wik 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 paling lho tet jajan sik tak bantene lagu sing saiki kowe lunga pas aku sayang sama wik wik telat telat lho apa bonekane error iki wik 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 Lho. Kok saya kring itu mesti jangkrik iki tenan bocah iki karo rumahku. Tengene jajalan. Jajalan dhewe. Gendeng karo rumahku kaya kancane diapusi kena opo piye rumahku. Lagu Mas ya. Lho, apa nek to boneka iso mantu? Iki boneka apa to? Aja mbok obah. Apa nek boneka lagu Mas ya? Awakmu mbok senggol ngene. Apa iso mantu? Kowe lunga. Piye tetet? Lah aku nyapa maduk ngono to. Apa idu kowe ya? Carane keken kene sik. Cekak klik. Ayo. Nyanyi lagi. Boneka cantik dari India. Boleh dilirik, hatta boleh dibawa. Enak lho tet, enak lho masaku lho. Tek. Jajal ta? Zaman jajal. Lah jajal ya. Disekakel sekakel. Jajal nduk. Iya Pak niki diur diunter sik. Ngene-ngene. Ngene sik. Het. Terus misor. Open untung teh. Het. Ya kebatak. Eh. Lo. Oh, jaluk dipaku iki sikile om. Paku dengkolmu iki lah. Ngene caramu kuwi ngene lho. Aku banteran tau lek nganumu. Hek. Hek. Mbang. Nang nembang. Request sik, Mbak. Oh iya. Aku ring request. Ora. Ya, iki nek gak dijaluk gak iso. Sampeyan jaluk apa? Sampeyan jaluk apa? Modile lemot, Hek. Hek, ngelabur, ngelabur moto. Loh. Ngabur moto ya micek koyo rumahku. Request sesep baru ngono. Langit. Oh iso. Iso. Iso ngabur moto. Ngabur moto. Iso deh iso. Piye? Ben, ben tak ta. Piye? Set. Set. Loh. Set. Dat jajal dat. Mak. Set. Boneka cantik dari India boleh dilirik atau boleh dibawa. Hek, aku siji loro telu. Hek. Hek. Kok ora. Mak aku ora roh kowe iki sapa? Ora roh.
Hebat. Oh, celuk kowe. Kancane wong aku kene kene nyambut gawe tenanan kok ora dadi duit kowe. Benek. Alah wis bar, wis bar. Wis bar. Eh, gel, dikil, dikil kene. Resik golek duit kowe. Gak sida tuku boneka ta? Ora. Aku tak maca rotok ganteng lah. Demi. Siti. Oke. Lagunya enggak usah yang angel-angel atau yang sulit-sulit sayang. Lagunya yang enak-enak aja. Jangan sampai kita mempersulit penonton dan jangan sampai kita memperkeruh suasana. Oke. Lagunya apa, Bro? Apa itu? Kalau enggak Banyu Langit untuk Mbak Prikel dari Kota Keras. Diri. Ya, Bro. Yo. Nyapo Mbok Sauri nyapo. Aku MC ini nyapo Mbok Sauri. Ini mau nyapo Mbok Sauri. Agun. Sopo kok sore niki sapa? Niki laporan sinuwun. Lho, sinuwun apa aku apamu ae? Aku ora paham, aku utusane Pak Rokim. Utusane Pak Rokim, aku utusane Rama Semar. Ya. Goleki pendekar jenenge Ki Cipta Mangun Kusumo. Ya Batman iki. Ini yo nger anakku. Pripun? Lae bekengge. Hei. Begegek. Kok begegek. Semare goblok. Blegegek. Niku rukun. Pripun, Pak Cip? Nah. Cek dirungokne kabeh dirungokne. Wis, aja padha geger. Nggih. Lungguh sing trayoga. Aku kepengin takon. Cih, apa kowe wis ngerti aku iki sapa? Sinten? Satria Baja Hitam. Mula aja gemberdah dicik. Nggih. Ya iki utusane saka Dewa Jonggring Caloka. Loh. Iso kaya ngono lho. Jonggring Caloka. Caloka. Ya sing diarani Satria Putra Palu. Putra Palu. Nuwun sewu menika teng mriki Pak Rokim kedahe pripun? Menika wonten wahyu napa mboten? Dicik. Aku tumurun ana ing Ngarjabada. Nggih. Diutus dewa nyampekne wahyu. Nggih. Wahyu napa? Rungokno sing becik. Nggih. Wahyu telethong ireng. Heh. Iki tegese telethong ireng kuwi. Telethong ireng iki tegese wong urip ki aja nganti apa kalah karo telethong ireng. Telethong irenge kena digawe pupuk. Oh iya, manfaatnya akeh. Duit. Ananging iki kudu ditampa karo pawongan sing jenenge Percil. Kula Pak. Oh iya. Kula sep lagu Telethong ireng. Coba diamalno, aku kepengin ngerti bisa ngamalne apa ora. Aku wong ora becaci. Uripku iki mung sapa sing gelem dudu ya sing lama ahe tegese wong iki kudune urip mandiri aja nganti lemah sak wayah-wayah contone Pak Rokim
didongakne muga-muga Pak Rokem okeh rezekine, rezeki sing barokah, kokoh kokoh kokoh, bakoh bakoh bakoh. Amin. Dimen selamat kabeh. Yo, padha-padha nembang pepeling dimen awake dhewe iki eling marang gustine. Nggih ngoten. Kandi pamungkasi gending ketuk ateges pepanggihan kita sarengan kalian campur sari guyub matur tak wertil sampun paripurna. Wiwitan ngantos pungkasanipun adicara kaleng gadhah menika bilih wonten kerang langkungipun kawula sakonca nyuwun duwing pangapura. Ing wusana minangka panutup pengatur kula Cak Yosef Pasito. Kula Cak Sidul ngantos akhir sugeng dalu sugeng pepisan ngantos pinanggih malih ing sarsudal. Akhiru kalam pamit untuk kembali daya. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nuhun.